Sanggyaning Prawadya Bala Mandekata lawan Bindi Poso Tambur Myang Suling Pepanden Dalutek Nuwun Sewu Sinuwun Diabdi pun Kunjara Yaksa Cemadong Dawuh ih Gusti Nadyan ingkang dipun tumenggungan kula Cemadong Dawuh ih sinuwun kula Cemadong Dawuh Wadya Bala Pagralon ih wonten timbalan dina samengko mitruti panjaluke bapa guruku ya bapa Begawan Durna ingkang banget ndak pundi-pundi sarta ndak aosi nalika semana aku sowan ning pertapan Sukalima Endok jauh pengetikaning Begawan Durna yanto aku kudu bisa ngaturake rerubo pepanggil kinaryo ijol gonku bakal entuk ngelmo kawruh saka Begawan Durna mongko ijole ora endreng kudu nggawa bandaning Semar yen perlu Pandhawa limo cacahe kudu tak aturake marang Begawan Durna yanto kasembatan aku mbonto Semar sarto mbonto para Pandhawa bakal wuwuh ngelmo jaya kasantikan guna kanuraganku Satemah aku bakal dadi ratu ing ngan jayeng bawono. Lajeng kemareng paduka ngawi sanggyaning para wadya bala. Mugi Mbah Barono ing abdi kepatihan. Krit lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barung. Wadya bala sak cukupe saka negara ing Pagralon. Mriki. Ngampiak karang kadembel. Sopo sing ketok digawe sungsang bawono balik. Nok-nok ngestahaken dawuh. Pangkatipun para wadya bala benjang menapa ora ketang sambung obor cara litang mangkato dina iki dina iki ngestaken dawuh sinu tututan lamun mangsa prawira dikdaya
Rawira Diktaya Angung Kula nanggono magawe gelarira wang wang Ong mlebu laladan karang kadempel ana satriya kanthet ngeyayat bringose ngulur geni tumpange kuping kiwa tengen mandeng karo aku tanpa kedip sapa kowe dagon karo aku Senopati Dwarawati Raden Setyaki Raden Setyaki dasar Paranyata balik kowe sapa kekeseting Sang Prabu Gendro Suropati aku tumenggung Sumbang Surodikjo tumenggung Sumbang Surodikjo ya sing mburi sapa dagon karo aku panengahing Pandhawa Raden Arjuna Kakang Majanuku wonten mriki iya Setyaki wis penake aku tak ngasu ae wedi nek konangan mboten niku wau Bagong Caidan lho aku Bagong ngopo ayo takon ngopo kowe oh Bagong dasar Paranyata pangkatmu apa lho RT Omong RT kok ngleleng ora. Weh, agawe KTP ora ana tanda tangane RT apa dadi? Aja sok nyepelekke tru. Sapa we? Sumbang Surodikjo. Sumbang Surodikjo ora nyumbang ora apa-apa. Sing mburi dhewe sapa? Petruk, kakangne Bagong. Anake Semar nomor 2. Wah, lah keterangane pancen Prabu Kendro Suropati nggawa perjurit akeh, Gong. Ora usah wedi lho, Tru. Toto. Ndoro senjake dibantu. Ora sambok bantu aku ijen ngrampungi Wadyabala saka pagralun kelakon ora sandadak mbok bantu weh ya sak ora-orane kula niku jejer putra bumi Karang Kadempel kula dilairake enten bumi Karang Kadempel nek nganti bumi wu tagete kula nggo jag-jagan menungsa kaya ngene nek kula ora tampil wirang bebarang ya Tru ya sak ora-orane mateni prajurit sing elek-elek aja sing ngene-ngene iki ketok iki kokoh bako iki gedoya iki terus. Aduh golek sing elek-elekan wae. Oh sing elek-elekan sing kira-kira ringkih gecek ndase. Ha iya. Pokoke ning melu perang sing penting ra ketok ngono. Heeh. Wis kono do lunga wae aja dugem remeng. Menungso iki tak sampurnake Bagong. Sampurna. Oh. Napa niku Betara kok? Ora. Kok sampurna? Sampurnake tegese tak patenane. Lah ngono. Lho. Kowe ngrasani arep nyirnake karo aku. Ora sagogan gunung tanpa guna. Kowe tekan kene dikongkon Ratu Gusti Mukinen gawe geger Karang Kadempel. Ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning negaramu aja takon dus tak babati gamanmu tak gulungi gendiramu. Wah. Babu. Wani harau sing tawa dene abamu. Ora minggas karo tebak dana mungkin margane patimu. Maju jangkah pengen tinjung akhirat nyawamu, Pak. Thank you.
Aduh. Semar Putranaya Boyomen Sirnakno Werkudara ah jebol jajaman ah. Wah mati we wah hut hut wah aduh dolanan. Apa ta Truk Rene yo? Nyemek nyem nyem nyem. Nyem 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 nyem. Nyem. Iye. Nyem. Maksude? Nyem. Sopo? Ngowe. Aku piye? Nyem. Nyenyengmu nyenyeng kuwe ditulis neng lemah jenengmu oh jeneng nyah mau jeneng Petro nyah Petro nyah Petro nyah neo nyemunya nyah nyah nyemunya nyemunya nyah ngapa aja Truk? Aku yo radung, aku jane asine radung. Ngapa kowe? Nyemen ngene lho, wis kemamah ndasmu. Kok kudu radung bareng kok. Mana aku yo waton ngomong kok. Ini mak nyek nyem ini. Apa ya wacane Truk? Wo. Aku yo ora iso maca. Jenengmu sop sing buri jenenge sapa? Sing buri. Aku Bagong. Mak. Nak. Anake nyemani. Hah? Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani. Anake Semare.
Nyemar. Nah, rasa dinai Semar. Oh, anak Semar. Nomor loro. Ini nomor apa? Nomor papat. Telu. Telu. Nomor telu. Nah, ada apa kowe? Kowe ngomong ngamur ate tong apa e? Wah, bolongane irung kecilian ndrek. Kowe sapa? Anak aku. Lumengung. Anik mah. Hah? Lumengung anik mah. Sapa itu? Tulis. Nyemaknya. Tumenggung Pak Nigas Rekmo. Walah, tukang cukur tuh gue. Tukang cukur dan matas. Tumenggung lah tukang cukur dan matas. Iki misu-misu atau Pak Dera dong. Dati Dera loro ati. Ayo. Kowe mau ngerti ora dunek piye? Tukang cukur ndak semua atos ngene. Hah? Wah, setan e. Oh, lek aku nesu keri kowe ora. Heh, amat banyak ana. Ana patut ae. Yen nak mati namanya maju nang ngene banyak. Mana nampak ora tinggal apa ye? Tulis. Tulis kok ae banget. Ngomong mau ngomong banyak tulis yang banyak nyandang ke lemah. Aku radong nih. Man, nyeman. Oh, Semar biye. Mohon nak tanya nih. Incong ini. Lek lencong. Lincong. Lek lincong panganan. Aku dong, nek iki dong aku. Lek lencong panganan lo tau. Gini paham. Aku dong, gini paham lo tau. Cuman yang dengan ini untuk tangannya rincong cikile aduh kona yang nyolik Prabu gendranya namanya namanya siapa? Prabu gendranya namanya namanya maksudnya bapak war tok rincong tangannya tok buntu tok buntu tangannya tok rincong cikile tok aturnya Prabu gendranya namanya gendro soro mati gendranya namanya aku untuk Pak Bunga amunur Ora level. Ora level. Ya. Aku nemungung ere. Mundur. Wah, kepruke watu ndase ya terus aja kusik-kusik. Aku dinaikke kere, aja sabar kowe iki. Mesakake lho iki ketoke kaya ngene iki. Nyang apa? Aku aja dimenyake. Iki kuningo blut, kuningo penang, kuningo matyo ning paparanan. Hah? Ini ramanya. Nyanyi orang kira mundur, rakon tinju ngakirat nyawamu dinaiki. Nanya nganggu ngamelan. Kejum. Aku kisah mumet ya. Mumet ngapa? Mumet kuru ngakir suaranya ya. Mumet. Gue modar bok man. Oh. Jari apa itu? Oh. Aja kowe ya. Aja ngene wong mati iki medeni. Ora wedi ro demet. Oh ya wis. Lurek. Heeh. Prodo Mas atuh menggong e. Ha iya. Coba teh. Wis. Lumayan iki. Ya. I dosa lugo ngono kuwi njupuki sandangane wong sing mati. Ah ora urusan. Mungsu. Ya wis. Kacoke ya lumayan. Waduh gede banget. Saya disekeng. Ben cara kuna disekeng. Mbangane ra ganti. JT mene. Mayan iki rada larang bangane krokodil. Wedan gareng iki ketegelen nek kuwi. Wedan nganti kaya ngono iki to. Ah wis mati ora krasa. Lho, mbakune mawut-mawut kok. Tak kukup kowe po lintingen mah. Yo kon linting aku ora. Kuwi cepet banget lho tenan disumat. Rung sumat nyerot wis mabut ngono. Tekan cangkemmu
Ayo, amo Surah Merata, Jaya Merata, ingin pasal baca. Jebul karang kadempel sing Joko mboten namung anak-anakipun Semar. Lah sapa? Sing Joko satrio-satrio pepedingan kula pinanggih kalian Raden Setyaki. Setyaki iki Senopati Ndarawati apa Prabu Kresna lenggah nang kono, Pak? Kula piyambak mboten mangertos. Ning nek nang Senyaki iki mesti nang Prabu Kresna, wis positif kuwi. Nggih. Kowe gelut? Nggih. Kulo nyaut tumbak, kulo jojoi tumbak, boten kenging dek nyaut godo tumbak di sendal munggah godo tiba kita sirah kulo sumerpet boten merudalan tidur di gencengel ngantin jenglet tutuk dodo kulo bres kulo tengriko suwe rai suambegan muncul ini tutu tandingmu Senjaki oh kaya Senopati Digdaya pengpengan orang ana wong sabrang sing iso menang karo Senjaki. Senjaki iki mbiyen jaman semana iki jaman aku ijek enom iki gayenge nek ming gelut karo aku. Senjaki niku. Damangi. Wah. Pejah kula, Mbah. Rekyana Pati Kunjara Yaksa. Inggih. Dos pundi? Pinanggih kalian satyo gagah gedhe. Dhuwur naminipun Werkudara. Kawon ta panjenengan? Inggih. Mundur. Panjenengan badhe majeng. Punta, mundur. Inggih. Panjenengan sampun sepuh lho, Mbah. Ampun sok nyawang tuane sing baku semangate. Oh, inggih. Nek mboten kula sing ndungani karang kajempel ora bakal sungsang bawana parik. Inggih, Mbah. Maju ora weh. Hmm? Arep maju ora. Ganti jeneng po ajek jenengmu. Hmm? Jan. Laura. Maju apa ora kowe kok meneng wae kaya wong ngalamun. Kowe maju iso ngalahke wong-wong karang kadempel bakal gedhe gancane saka sinuwun Prabu Gendra Suwarapati. Ngedian nganggo suluk barang. Tansa marep pamoring sukma. Sinukmaya winah iya ing ngasepi. Suluk ya suarane kaya banci. Mbah. Kula nek maju ora apa isih ana komanan mungsuh, Mbah. Isih-isih pirang-pirang. Ya ampun, ya ampun. Iki wis tak penging dadi prejurit ya ngeyel, wong wis tak yasake kios. Kowe buka salon. Kuwi malah laris kok mbalah dadi prajurit barang. Jiwa, Mbah, jiwa kula. Jiwa kula menika prajurit, kula menika nadyan kados mengaten menika, jiwa saya itu dilahirkan untuk menjadi seorang pemberani, Mbah. Oh, ngono. Inggih. Wong suwe sapa, Mbah? Wong-wong karang kadempel jare akeh satriyane. Ya ampun, ya ampun. Amok Surah Merata Jaya Merata imbang yen padha-padha. Iki prajurit saka Pagralon, Mbah, nisih, nisih, Mbah. Semingkir, Mbah, aku jelen delok rupamu, Mbah, semingkir.
sambrong gelap modiar. Ini sing ngopeni bendina kok anggere weruh wong lanang sing bagus-bagus kok karo mbane kok sia-sia. Amun sura merata jemrata canda tak iwel-iwel dadi apa kowe legane atimu. Kore. Biar cek murah sepiru wa sapa ngaku wa iki apa iki uang ya masak keong uang beringosan kok bengesan. Aku kan cowok feminim. Cowok feminim gibie gak ngerti gak milenial babal blas. Apa mas? Sentiaki. Sentiaki, ampun, jenenge Sentiaki sentil. Sedikit menjadi. Kowe iki ngopo? Gemes karo sampean, gemes ya ampun tak jiwit lho. Kowe iki rene arep perang bar ngopo? Perang no. Ayo mungsuh aku. Mati dening aku bangga tak ayoni. Mas sing gawa mantel. Lho. Ku ngopo? Ya ampun, perang karo aku kan kudu nganggo lemek. Nek ora kan ya ora gayeng to, Mas. Iya, Mas ya. Ayo to. Iki wis jam 1 tak korting 15.000 wis ya. Gilani. Ya ampun, Mas aja mlayu to, Mas, boyo aku dilegani. Yo mlakune wis ki lho, Mas. Enten apa? Nah, yen kowe cocok, yen kowe cocok. Kulo, yo maju mungsuhe gilani. Eh, mangs mikir. Ku karepe dhewe. Ngalahke Ndara Sencaki. Apa dikira anak Semar ora ana sing iso ngalahke? Wong-wong pagalon, ayo, kene. Legane ati. Mungsuhe Cici mual wetengku. Ya ampun, ya ampun ana wong kok rupane kaya ngono. Ya ampun kok ya uret, kok ya uret. Sasaranku kan om-om. Iki kok Mbah Kakung kaya ngene. Ya ampun, ya wis kaya uret. Eh. Sapa kowe? Sapa kowe? Kowe sapa? Petro. Jeneng kok Cakro. Cakro ngebleki jasmu iki piye? Ora kasar-kasar to, Mas. Nek ngendikan ora kasar-kasar ya omong menyani wong tuwa ya dicokot tebenggolo, harus sing enom-enom. Nek ngendika jajak kasar, ndak ditiru bocah cilik. Sing alu. Tak kira apa ya ampun, udele bodoh. Asik lho iki godheranan. Wodong aku saiki. Iki sesuk dibonjengke Bagong alur ngidul kae. Gong, hei. Rene tak kandhani le. Ngopo e? Sip iki. Minggat kowe. Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku mengkari ngesak molas, piye jalan ora. Rasudi, gua apa gua brak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe ya ta? Kowe sing ngapusi aku bayar nganggo duit palsu. Aku ya wedok palsu kok.
Ya ampun kurang ajar, kurang ajar. Bareng nganggo duit monolopi. Monopoli kok monolopi. Monopoli ya ampun. Yo, ayo. Sudah masalah ya. Dia nekat banget ini. Wah, kono padange ya kono. Eh cahe dian nang. Woi, deret-deret kaya ngono kae. Wah, kowe ki nganggo wig to. Tiwas tajam, mbak rambut arep tak belai kok copot. Gundul. Rasido. Ilang kemauanku. Kok iso? Arek kan arep tak rangkul arep tak belai ki malah rambutnya copot. Busak geting cremplong ndase kae. Gilani. Gundul kayak minyak samin ketok ndase. Kayak minyak samin ki minyak roti. Pono kawane kurang ajar ya ampun. Dandananku dirusak kabeh. Ya ampun gugar pede. Ayo ndi Semar Badranaya? Wis luweh ora. Iki kecil mungil. Iki kirek kikek ya. Hus. Kadal ya ampun, latahku metu ya ampun kadal. Ya ampun kirek apik banget ya. Mas. Ngopo? Aku mau tuku kini aja. Mas kini di teh. Piro? Saarmu lagi nih bu. Iya nanti terong ato sanguku. Lip pepayon? Urung pepayon blas bok modiar. Urung pepayon sedo ya ya satpol PP. Yo. Yo, kayak kirek cilik ya toh. Kusi manutu aku. Bayar ngapa ya terok? Manutu aku toh. Iki galak lho iki. Nek nganti kowe ora iso le ngopeni galak tenan iki. Ngantri ora. Iki gereng iki. Tur iki iso kaya menungso. Masa? Heeh. Kowe dituku ana 200 gelem ra. Nek gelem jogok pisan, nek ora gelem jogok pindho. Ora gelem lho. Ditambahi nek njaluk tambah jogok pisan nek njaluk ora tambah jogok pindho. Jalo tambah. Ya ampun, ya ampun. BPKB-nya. Tambahi BPKB gelem ra. Nek gelem jogok pisan, nek ora gelem jogok pindho. Ora gelem. Ya ampun, sertifikat kiosnya. Wes. Gelem ora? Nek gelem jogok pisan, ora gelem jogok pindho. Ora gelem. Ya ampun, wis ra ndek apa-apa. Ali-ali. Ya ampun iki penganggonku lho. Penganggon ku iki penganggon lengene yang ku biyen. Oh, jenenge yange sapa biyen? Lopes. Oh. Ya wis ora apa-apa tak ikhlaske. Tambahi ali-ali gelem ora nek gelem jaga pindho nek ora gelem jaga pisan. Oh, jadi wale-wale. Hah? Nek ora gelem jaga pisan, nek gelem jaga pindho. Ora diwale-wale. Nek ora gelem iki pindho. Oh iya. Nek ora gelem pindho. Waduh, mlayu kirike. Wah, ya wis nyon ngapura ya. Ora sida tak kek iki ling ngoyak angel banget. Bajiger, diapusi kere. Ya ampun, lek golek saben bengi mung diejeli maling-maling. Amok karang kajemblegane ati kungku-kungku kan. Merata iman yang nonton pada aku kehilangan Rene. Aku kehilangan Rene, aku dirampok uribu-ribet Petro, Nun iki piye iki? Mboten ngerti ini, wedan kok saja ini
Untuk gecek mawon bono lo. Orang kowe iki kelangan apa? Ya ampun, ya ketegelen. Ketegelen. Lek kowe melek saben bengi tak ketek kowe iki dirapo kedaden. Aku kelangan, aku kelangan das mat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mudhar kowe Laura, Laura. Isih urip ta? Tiwas le tak dungake, mesti muring-uring. Ya ampun, Mbah. Mbah. Tolongin aku, Mbah. Tolong, Mbak. Iya, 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 tak gotong, iya, iya, iya. Lah bocah kok kaya ngene. Wes, waras yo, Ngger, waras. Inggih, Mbak. Inggih. Heeh, sesuk bengi jek nyambut kae waras yo, yang gegolek pasaran yo waras yo, Laura. Aja lara engko ndak. Kowe ra iso dienggo golek pasaran yo, Sahara, Samirah, Laura, Sukini. Pirang-pirang jeneng kula Mbak Layo. Eh, amuk ndi wong karang kadembel. Raden Janoko, Raden Janoko dasar Purwo Prabu Gendro Surapati. Ayo bali yo. Aja ngarep-arep iso boyong marang Kakang Semar. Yen Janoko isih cetha pocapane, isih gleleng pacake ora bakal kelakon kuwi boyong Kakang. Wah, kelakon penjang kamu, Raden. Wah. Wah. Edan. Panjen wong pilih tanding wong-wong Amarta. Ning apa dikira Prabu Gendro Surapati mundur tekan semene. Eh, Raden Janoko, kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Orang gletak tekaning pati meguru karo kowe Barat. Thank you.
kuat nombo kekuatan ing Kiai Jondro Wirayang. Ayo, kowe nglumpluk tanpa daya nadyan ora tekaning pati nanging pepes bayu kang tapis. Ora duwe kekuatan. Perjurit Janaka digotong lebeke pakunjaran tunggale lak golekane kareane. Nadyan kowe gagah gedhe dhuwur. Sumbaka prawiring yuda sekti kalintang jayaning perang. Nanging ora bakal iso menang mungsuh kekuatanku Kyai Jondro Wirayang. Nglumpruk ora beda karo adhimu Janaka. Prajurit lebokke pakunjaran. Ni Ratu Ngamarta pondo sisan. Sesemban kula giduh raos sing manah kula dupi sakathahing para kawula kareng kadempel sami alok yen to kadang kula kekalih inggih menika pun Janaka kelawan Werkudara sampun kapikuting mengsah mongko nyatanipun kekuatanipun Puntadewa menika dumunung wonten kadang kula kekalih mila menawi kadang kula Arjuna kelawan Werkudara sampun kapikuting mengsah bebasan sampun mboten gadahi kekiatan sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran mboten wonten ginanipun babar pisan kula gesang wonten ing Madyapada sinuwun monggo kula aturi amungkasi dhateng gesangipun Puntadewa. Nadyan kondang kowe Ratu Digdaya kedunungan Pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Ning tinemune bebau kiwa tengenmu wis sempal, wis pepes, mergo adhimu lanang loro wis tak pikut. Wis ra bakal iso nglawat. Kowe ora iso piye-piye Puntadewa. Boyong lebokke pakuncaran dina iki. Terus mlayu-mlayu ning ngowo. Ngaturake tiwasan. Sinuwun. Lepatipun ing abdi nyuwun tadhawatono. Ya, ngene ngowo. Ngaturake ketiwasan. Nek wonten lepatipun anggen kula boyo atur kula suwun pangapunten. Kowe iki takoni malah nangis piye? Mergo ati kula mboten kuat, Dono. Kula ora kuat nyumurupi kahanan sing dumadi. Kahanan opo? Prabu Gendrasara Pati majeng wonten ing pabaratan Dara Janaka sing methuke. Ya, Janaka sing methuke. Nggih. Ingkang sekawit Prabu Gendrasara Pati diajar kalih Dara Janaka. Lha Prabu Gendrasara Pati. Ana rawuh ila kajane. Apa? Apa? Prabu Gendrasara Pati ngetokke painah. Lho. Painah piye? Anu panah. Mulut sak obor pucuke dilepaske Ndara Janaka kena duk mlumpruk. Terus diboyong kare prajurit pagrah lon.
Bandara Werkudara melaju kenging pusaka tuk lumprok gawa kare prajurit Pagralon. Niki pun entek sinuwun Dharma Kusuma diboyong. Wah iblis anak dukung arepe dhewe kowe mboyongi para pandhayo. Nata Mantura Prabu Muladewa babarno pisan lekane ngatiku marang. Mandura Prabu Baladewa. Wah, ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikala. Yo, kowe ora bakal tak gawa, ora bakal tak boyong, ning bakal tak wirang-wirangke saka kekuatan ning Candra Wiraya Barat. Wah! Kilat kesit pindho tadit lambaing jembaring Yai Candra Wirayang nalika semanten mandi guneming Prabu Gendro Swarawati bilih sanata Mandura Prabu Baladewa badhe dipun damel wirang kenging dadaning nata Mandura ora sirna marga layu ical wujuding nalendra dadi wujud sardula sajaran teji gedene. Manik jajalan cekurtaning bawana iblis anak. Wah nibake daya kekuatan kowe nibake jembaring wong jireng keteh wedi mati. Ayo tanti kono Baladewa legane ngatiku. Petro ngopo kowe malah nangis ning karepku ngopo? Sapa sing mati truk ndasmu kuwi? Nangis kaya kepatan e kowe. Weh, ana bracan, bracan-bracan. Kae sapa ya, truk? Ngene kae kok. Kowe takkan jadi wong mesti kaget. Petro kowe iki minggir aku tak maju perang, mangke riyen. Sampean durung krasa. Kowe nggo pengilan ora le? Nggawa. Ongotan. Kuwi wong lanang kok ya nggo pengilon barang. Nggo macak e. Ana apa, Petro? Niki nun sewu lho. Mangnyawang pasuryan sampean. Lho, iki karepe piye? Iki kok malah ana macan barang. Niki mboten macan sinten-sinten. Neng sampean Ndara, wah mati aku Petro. Waduh aku kira tuku dadi macan ngene iki piye? Ora iya ora ngerti kaya. Tawake ning sirkus wae. Payu larang lho kowe. Aduh Metro aku mati aku. Wah lal piye Metro kanane aku tadi kaya ngene. Aku malah diwirang-wirangke pon. Nggo kula jereke matur bapak mawon. Matur karo bapak pripun kanane kaya ngono. Semar aku tulung ana Semar ati aku. Semar. Aduh Semar mati aku. Semar aku mati aku kowe ora ngerti karo aku Semar. Empun ngerti.
mboten sah dikandani kula wis weruh kahanane. Aku wujud macan Semar nggih, kula pun ngerti niku merga daya kekuatane pusakane Gendro Swarapati. Pancen darbi niat mboten ajeng gawe patine sampeyan sedane Ndara Baladewa ning niate pancen mengajeng mirang-mirangke sampeyan. Lho lha kok dadi aku kena panah. Monggo aku ora krasa kena panah kok Petro sing ngandani nek aku dadi macan. Pancen kudu ngoten. Lah aku kudu piye Semar? Supaya iso pulih kaya wingi ngene. Pandhawa kepikut kali Gendro Swarapati. Yo. Ha. Nek sampean kepengin dadi Baladewa melih utuh kaya wingi uni manggoleki Gendro Swarapati nika ning Unjara Pandhawa teng pundi? Nek iso sampean ngluwari Pandhawa, ah sampean bakal bali kaya wujud wingi uni. Ning nek ra iso, ha nggih pun slaminipun kaya ngeten niku. Wah, adalah mati aku. Wis ra apa-apa didol wae. Kowe ora kena kok kowe piye? Nelisip kok le mendang. Aku senengane ora mesake lho kok iki Ndara Baladewa lho. Sampeyan mang budidaya. Nek sampeyan gelem budidaya mestine bakal ketemu. Terus anane mang goleki. Nek aku mlebu nang Karang Pradisan mesti aku dicekel karo wong Karang Pradisan. Yen aku mlebu ngalas mengko mesti aku digawe lara karo buron wana utawa satu kewan alas galak. Men ditutke pono kawan. Wah. Ya ora ngono kuwi, Mar. Aku ki biasane ngetutke satriya iki meng ngetutke biawak kaya ngene. Macan kok biawak, macan. Bagong gelem ora ngetutke aku. Ora gelem ngetutke aku, klethak ndasmu pecah kowe. Oh nggih nggih, waduh galak banget iki, Tru. Heeh. Nek ora ditutke iso ngletak tenan iki. Ning ora anu lho, ora leman lho. Ya ora. Mungkin nek teng wono nek ketemu macan wedok ora dibledhek. Hus. Aku anggap ke macan apa? Eh, sapa ngerti nek nafsu kebinatangane ketok ya. Hmm, ya ora mungkin iki kedadian saka ratu kok ya. Nggo kula dereke goleki Ndara-ndara Pandhawa. Lah kowe piye, Pak? Eh, kowe wis rasah ngurusi karo aku. To aku mbangane kowe. Ngerti aku mbangane kowe. Wis kono do mangkat daramu golek ana. Sing tak gumune iki sinuwun Ndarawati. Lah kok malah kaya ilang. Ora ketok iki janjane menyang endi? Aku yo mbuh mau goleki kok yo ora ana ya, Pak. Es ben panjenengan iki pancen wong pinter, panjenengan iki wong sing emas kita mbok menawa wis ngerti marang lelakon iki. Oh nggih. Petruk nola gareng dijak Bagong macan iki turno. Nggih, Pak. Ngestaken dawuh. Aja pati-pati mandekli do ngetutke nek durung ketemu karo pakun jarane Ndara Punta, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Nggih, siap Pak, ngestaken dawuh. Ya Jan yo. Lho. Aku ki Baladewa, aning macane. Ora sudi kon basa. Ora gelem ora tak ngoko ya mangkato dhewe kono. Wah gebuki wong desa ya, Tru. Heeh. Ya Jan yo. Ya ya wis ora apa-apa. Nek nek aku dadi Baladewa basa meneh. Oh siap. Nek iso wujud macane niki ya biasa wae. Ya wis sakaremu. Petro melu aku, nggih kula dherekke. Gareng nanti, mengke nak tekan riki, pun kula dherekke ning ora sah liwat ngarepan. Metu mburi riki mau kok ndak ketemu karo Prabu Gendro Swarapati. Yo. Aku njaluk pamit Semar, ngati-ati muga-muga pikantuk pepadang Ndara Baladewa. Kira Semar nalika semanten meger-meger datan mubah datan musik ing cipta menutuh parang pangwasaning dewa dene mekaten pacoban ingkang kinampi dening Sangya para Pandhawa sigra anglala sumpingipun ingkang setunggal wujud lombok abang den banting wonten ing Bantala sinartan rapal mantram sakti ical wujuding lombok abang ana wujuding Semar Badraraya tan genggang sarikma kelawan Semar ingkang sejati
marikoten prayetno semuriris semuriris eko balik titiyoni ngong titiyoni kontoyoni trisonyo purnomo sasi ngong kowe kedadian saka Lombok Abang Semar sing tak ujo kowe aja kuwatir kowe lan sasah wedi kowe nengok kene wae engko nek ana nalindra sing tekan kene apa sing didhawuhke kowe manut kowe sendika ya wis ngono wae tak tinggal neng kene ah aku tak sowan Sang Asih Prana lah kok dadi kahanane kaya mengkene geger ora karu-karuan kersane kepiye aku tak nyadong timbalane Sang Asih Prana wis ngono wae welingku aja ganti gawe gelane gendro swara mati ratu sabrang sing arep tekan kene Semar kowe wis ora bakal iso nglawat kowe wis ora iso bakal bongo piranganing para nalindra para satring padha ngayomi karo kowe kabeh wis padha kalah karo aku Semar kowe aja kumbi kowe aja selak dina iki tak boyong marang negaraku dadi srana waluyaning negaraku kowe kudu gelem tak boyong Semar Badranaya Koten prayetno semuliris semuliris
Eko balik om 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 Mas Tunomo Sidam sekaring Bawono Langgeng Ismoyo ingeng prapto ana ing ngundarandir Bawono anggih Bukulun sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadono Semar kaya isih gedhe palimaramaning sun tumrap jeneng kita apa to kang dadi darunane dene kita sowan monggo tanpa tinimbalan kekilapan apa paduka Bukulun ing mangertos mubah musi ing para titah sampun malih kok wujuding titah jalma wantah nadyan kutu-kutu walang atoga jinaring ing panguwaos paduka. Nanging sabab menapa sampeyan dadak takon napa sing dadi sediane Semar Ismoyo kula wonten timbalan apa ing bakal kita aturake kelawan panjenengan ulun sayekti kabeh mau wis kinudrat dening panguwasaning dat kamurweng dat jumbuh kelawan apa kang kita andharake sapa wae titah ingkang bakal nggayuh kanugrahan kang mangkono pacobane uga bakal cumepak mongko Semar pacoban lan kanugrahan mau sayekti loro-lorone mur misah ngerti yo kita kelingan nalika laire si Jabang Tetuka yat marjaning si Werkudara nalika ngono sapa ngerti yen to Werkudara bakal antuk kanugrahan putra duk nalika semono Jabang bayi bakal diajokake ana ing pabaratan mungsu nalindra ing Gilingaya Prabu Naga Pracana nalika semono si Ari mbiyanggun deli kelawan atmajane krana rasa tresna nanging merga pangandikaning si Puntadewa wekasan rasa tresna mau kudu diiklasake mula kang sangka kuwi kabeh ingkang lumadi ana ing jagat sayekti tan prabeda kelawan lupiya ingkang wis ulun andharake Pandhawa bakal mbangun negara ya lair ya batin ingkang ateges Pandhawa kudu bisa nampa pacobane mula gandeng Pandhawa kuwi duwe pamomong loro cacahe ya kuwi Semar Badranaya angka loro wayah ulun ing Darawati kekarone minangka dadi kekuwataning para Pandhawa ya piyai loro kuwi ingkang kudu bisa mangrurah pacoban ingkang tumanduk lawan para Pandhawa. Ngaten Bukulun, ya. Ya mung dadi pangerten kita. Sayektine pacoban ingkang tumanduk ana ing momongan kita para Pandhawa mau yen to ora kita lawan Nata Ndrawati ingkang rampungi ora bakal ana kang bisa ngrampungi sarta ora ana kang bakal bisa nyirnakake Semar Badranaya. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lirkin canging risang mawe gandrung sabaran katuluwu kirmo yak mayit. Kersa paduka Bukulun ora usah dadak ulun andharake kanthi cetha kita wis tanggap. Mestine kita wis ngerti sarta wis tanggap kelawan kahanan ingkang lumadyana ing jagat. Nggih, mboten ketang alon-alon ajeng kula onceki lakon iki. Apa to sababe lah kok abot temen? Macoban sing sumandhang dening momongan kula para Pandhawa. Baliyo marang marca padha rampung ana lakon iki Semar. Nggih, nyuwun pamit tambahi pangestu Bukulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Titiyani kanda yani trisonya thank you.
Kresna Sinayang manggelum mangruk mining cakraniro kang mitraning asto aning asto lah kok sinuwun Darawati manjing Ngalamantara Kakang Semar sejatine aku tansah tutuwung tindak ing Kyai Nayantaka lah sampean niku pancen karang kadempel ana kahanan kaya ngoten sampean malah ninggal karang kadempel mergo aku wis ngerti sapa ing kemenoko dadi pacobaning kadang-kadangku para Pandhawa yen ora tak oncati sarta aku ora mbujung kawan tindak ing Kyai Nayantaka tak kira jagat ora bakal bisa padhang lajeng kersanipun Kyai Semar ayo diupaya menyang endi dunung para Pandhawa niki nek mboten jujuk teng Krendayana ora bakal wonten rampunge Ndara ayo Kakang Semar tak derekake Sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pene panca kocap pauta mangsuli kandha ing ajeng nengge sangya para Pandhawa nata ing amarta satring Jodipati miwah panengah Pandhawa kapikuting mungsah kinunjara madyaning tapel wates dandang mangore wujud pakunjaran ingkang panglemonan datan kasat netra pilot datan wonten ingkang saged sumerep papan panggonaning sangya para Pandhawa saking godha sang guru kula yen amutusa sang sri manjing telenging makunjaran sangya Pandhawa nalika semanten nadyan uta ing amarta miwah satra ing Jodipati Raden Werkudara datang saged anglawat amung pasrah dateng pepesening kodrat kocap lampahing sardula Kendel den. Kok mandeg nenten apa Ndara? Nulo garing. Wonten dawuh Petro. Wonten dawuh Bagong. Wonten dawuh. Yen kowe ora weruh mestine jeneng member.
wong nyatane iku ora nggunakake permana jati tegese ora nggunakake paningal batin. Lah niki meng wujuding wono bebondotan ora ana apa-apa kok panjenengan malah kendel. Aku wis ketemu karo kadang-kadangku para Pandhawa. Ingkang dikunjara dening Prabu Gendro Suropati. Lho. Napa nggih? Eh. Iki ngarep iki pakunjan. Wah, lah syukur-syukur to. Wah, pamen ajeng bali kaya wingi uni den. Sigra cancut taliwanda sang Sardula nalika semanten arsa ngluwari sangya para Pandhawa saking bebandaning Prabu Gendro Suropati. Nalika semanten korining pakunjaran ditebak dening Sardula satemah hajur tanpa dadi ical wujuding pakunjaran nenggih Sang Hyang Bathara Kala. Sardula bali kaya wingi uni nata mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu ngaturaken panuwun dene paduka sampun keparing ngluwari dhateng ingkang rayi ngamarta. Baladewa kakangku, aku ngaturke panuwun. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Ih, Yayi dawuh sami-sami. Jernyatane menika sampun dawuhipun Kyai Semar Badranaya. Nalika semanten kula wujud matengga utawi wujud Sardula saged wangsul kados wingi uni menawi kula saged ngluwari sangya para Pandhawa. Wah, dalah. Jawata paringa padhang tumraping Baladewa. Kula saged waluya nirmala temah jati jadi lemah mulya. Malah samangke paringipun kados pundi monggo kula nderekaken paduka Yayi Prabu Ngamarta. Ndorowati inggih Koko Prabu nyuwun mangapunten kala wau. Kula nilar karang kadempel. Sebab apa? Inggih krana mangertos bilih kula kan para Pandhawa mboten badhe kiyat nandingi Prabu Gendro Suropati. Samangke kula tut wontat tindakipun Kyai Semar anggenipun sowan Sang Asih Prana. Manjan iki wis kinodrat dadi pacobaning para Pandhawa. Ngendikaning Sang Hyang Padha Wenang sinuwun Darawati kalih kula ingkang kudu bisa ngrampungi perkara niki. Dara Werkudara. Wah, Semar piye? Sinuwun ngamarta mang boyong kundur teng Karang Kadempel. Dara Janaka, Kakang Semar aku manut marang kersaning Kakang Nayantaka. Mboten satumut-tumut. Niki ajeng kula rampungi kalih Dara. Sinuwun Darawati. Aku piye Semar? Sampeyan ndak malah mengke dadi celeng. Pun dadi macan mengene dadi celeng malah ngerko. Yo aku wedi tenan nek nganti aku dadi kewan. Wah, iki lho anak-anakmu kok ketutke karo aku ora lahir batin. Wah, tumbak cucukan to. Tumbak cucukan to. Wis ditutke sepron-sepron tekan kene kok malah ngunekke ora lahir batin. Mbok ampun ngonten to, Den, sampeyan iku. Ngerti yo mawak dol nang sirkus. Oh, isa-isane muni ngono. Sami semingkir niki mboten baen-baen perkarane Ndara. Thank you.
merucut saka regemen aku. Nadyan wis etok-etok dadi pakunjaran iso ngukup para Pandhawa nanging durung keduga nak gawe patine. Wis ana ingkang bisa ngluwari para Pandhawa. Wohe adalah. Aku ngaturke panuwun Gendro Suwarapati nggone bisa ngaturake Semar. Nadyan ora iso mangan wong Sukerta kaya Pandhawa ning Semar mbok menawa dadi srana. Nggonku usuwe ora mangan daginging menungsa. Dadah tolo mongso. Lagu karepe dhewe. Lagu dadi meng apus-apus. Ilang wujude Semar ndak sawang ana sumping Lombok Abang. Iki meng Semar pucat wae, ampyak awur-awur legane. Boten kalian sinuwun Durawati. Ning kula matur kalih Titis Wisnu utawi Sang Hyang Bathara Wisnu. Sampeyan riyen tau tate gelar wujuding pergelaran wayang Purwa. Dek kapan Kakang? Kesuwen payu. Niku wis pinten-pinten abad. Oh, sampean riyen dalang to, Gus. Engko Semar muni gelar wayang kulit barang Petruk minggat to kowe. Antil mudar. Gong, Ndara Kresna iki buna dalang. Ora tau nampa corekan. Diapurmu ra minggat ngono kono mundur to. Minggota-minggotawi omong kesusu kok. Riyen kula dadi panjak sampean. Jaman enten maling mlayu-mlayu dioyak Bathara Kala manjing teng panggung kula ali panggung sampeyan terus sampeyan maca sarandunge awake Bathara Kala kemutan to. Ha niki nek mboten manjing kaya ngenten melih jagat iki ajeng dikakai ali Bathara Kala. Eh adalah Toto Kati Wisroyo Indriak Sosoro Maruto Suwe nggonku ngarep-arep iso mangan daginge wong Sukerta Pandhawa sing tak jangkah pembendak-pendak merucut saka gembolan wal saka regemananing Bathara Kala Ratu Ndarawati. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu Ratu Ndarawati ning sawangen kanthi permana jati. Lho sapa kowe? Ning kene ora lenggah Nata Ndarawati nanging lenggah Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu ingkang anyalira ana ing singasana lenggah, ana ing papan pelenggan suci, ana ing papaning Nata Ndarawati. Nanging aja nyawang Nata Ndarawatine, nanging Wisnune ingkang lenggah ning kene. Sambung rapete apa? Lho, Kala, apa kowe lali? Kowe lali. Kowe mesti kelingan karo Kiai Dalang Kandha Buwana. Dek nalika kowe ngoyak-oyak arep mangan wujute maling ing nalika semana ngayom marang aku. Ya apa ora?
kowe nalika semana wis pasrah pati urip karo aku mergo tak waca sarandunging badanmu. Ya kuwi unine caraka bali. Apa kira-kira kowe arep wani karo dalang Kandabana? Demen mati kobong dening tanganku. Ah, mati aku. Aduh, ya ida. Kok jenenge Saru? Lho Saru piye? Dalang Kandabana. Wong sing omongane mbok sing apik kok. Ala wis esuk-esukane mbok rapopo. Ayo kowe ngaku tobat apa ora? Iya, aku tobat. Aku ngaku kalah kala. Kowe aja nyebar angkara murka ning jagat. Lamun kowe tansah kepengin nyebar angkara murka ning jagat aja takon dosa. Yani saya meger-meger Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Suman. Kowe ora bakal kelakon nuruti hawa nepsumu. Ayo bali. Ora bali tetanono. Apa lakon tak gawe wirang neng kene? Iya, iya Kyai Dalang aku njaluk pamit aku bali ya. Oh. Dikalahke. Lah kok jebul dewaning panggudha pangrencana nyawiji kali Bathara Kala. Mula nggih angel dikalahke wis mboten wonten mboten memper. Bapak kaya ngerti kabeh ya, Gong. Bapak mbok anggere iso ngene ngerti apa-apa. Pak. Iki engko nganggo mangan ora, Pak? Wis cangkeme ora. Bapak ngerti sadurunge winara to, Gong? Sakmu mbok sing apik ora. Aku ki tanya. Takon, ngono takon ora entuk. Nganggo karo ora iku duwe tampa kanthi ikhlas. Mengkono nggih. Lho, kok sampean sing mengkono? Kula omong kali anak kula. Lah kowe mripatmu nyawang aku. Iki senengane ngono wi lho. Lah sak teruse piye? Ah niki sing kula ajeng maju sampean pun nyambut gawe. Ngaso, mangaso. Kula sing rampung iki, Dara. Ah. Iblis lanat. Wah, Semar ngapusi karo aku. Clorong Candrawira yang jeblok cacamu barat. Wah! Apa? Aku ora ngerti sulapan. Gemes aku karo Semar. Pengen tak culek matane. Wong tuwa senengane. Iya, ini amang ini. Iki panas to? Banter banget to. Oh to. Wes, ngono iki Semar ki mengene iki lho. Terus sakane tak ndung ta. Iki panas ya melu terus dicekel dianten anak. Panas sapa emak? Panae. Gendro Suwarapati panah iki nek dicekel kaya ana setrume. Kaya ngulet-ngulet dhewe. Masa? Meluk kaya panah kowe, Pak. Panahku nek dicekel ngulet-ngulet ngono. Jabure mbok cangkeme sing apik, Gong. Iki apik kok cangkemmu? Ha iya. Tenan asli aku ya ndek panahne ora semono kowe. Kowe aja semingkir, kowe aja semingkir. Panayar tak banting. Lho. Aja Pak weh. Kena digunakake engko gondrei. Wis. Panah kok gondrei minggir kok, Bapak wis. Dawuh minggir, minggir. Kakrokane iblis lanat. Ah,
kok ngewang-ngewangi karo anake karo bojone karepe piye. Rak tenan to. Rak tenan to. Kowe ndombani karo anakmu, anakmu sing salah kedaden Bathara Kala. Bathara Kala nyuwun tedha, Kakang. Nek rak ya ora ngawur ngono kuwi terus apa Sukerta ki mung Pandhawa tok apa piye? Inggih. Sapa, Pak? Bathara Guru. Nek adus suwe kuwi ngopo to? Galeke papat. Tangane papat sih di loro sedakep loro kumrembya. Wah, wong entak-entake kuwi, Pak. Iki nek bojone kae mbok wong loro-loro beres lho, Pak kuwi. Meneng kowe ngono. Siji nyekel. Kowe saiki arep ngopo coba, ha? Arep ngopo arep ganggu gawe ndaraku nggone bangun negara Ngamarta ngono wae piye? Inggih, Kiai Semar. Kulo sampun tobat, kulo kapok. Kowe bali nang kayangan apa tak suwanke Sang Hyang Padha Wenang? Ampun Kiai, ampun. Ampun Kakang Semar, sampun ngantos dipun suwanaken Sang Hyang Asih Prana. Asih Prana iso, Pak? Suku ki ngomong wae kena minggat kana. Bocah takon wae. Asih Prana kok tau. Ngerti awak andake simbok kowe. Kowe kenalan ro Asih kowe ta? Asih Prana Sang Hyang Padha Wenang. Wah, ora ngerti ya. Nek pancen kapok bali aja ganggu gawe ndaraku yen perlu pangestanana ndaraku supaya lancar rancak nggone mbangun negara Ngamarta. Kula badhe paring pangestu dhateng para Pandhawa. Mugi-mugi tansah rancak anggenipun mbangun Ngamarta lair kelawan batin. Iya kana ndang bali ya. Inggih, Kyai Semar. Waduh, kalau sing duwe panah ngamuk, Pak. Minggir loh, ajare. Semar. Wah, kowe ngapusi karo aku. Aku minta wenehi lombok tok cipta kaya kowe. Ayo, kowe gelem tak boyong apa ora? Nyoboyong enak. Ben gulung dening Ki Lurah Semar Badranaya nalika semanten uyah nyuh Baskara titi mangsa kaya wis mangsa kalane telas tulis Sang Prabu Gendro Surawati ical wujuding nalindra nenggih Pandya Betari Durga. Ayo Malik. Injil. Jalak. Pusap, pusap. Wah, bungai Semar. Edan lah. Gila rata kacau. Wah, ngeritok terus-terus ke. Kowe ki kapok ora to Durga? Inggih, kula kapok. Lah kok pendak-pendak ganggu gawe karo dalan-dalan aku Pandhawa iki karep mung ki piye? Kapok ora. Ya lho. Waduh. Apa ora
kandhan-kandhane kok senengane. Bagong. Lega-lega ku gek sadulita. Me. Kampung ora betobat nekat kabeh. Gong eh bojomu rene lho. Mama. Setan rata. Dus. Waduh to ra. Durga, kula wonten dawuh ayo anak buahmu jak bali. Inggih. Sing picak dituntun, sing lempoh digendong. Inggih. Ganggu gawe katentremaning. Kutha kene aja takon dosa mungsuhmu aku. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit. Gembol manyar-manyar juk neng dungkul wana tiat-tiat sastati wana. Nako tadi bubar ora karu-karuan panjang kaning para soto kurawa. Kabeh mospro tanpa guna. Ya, turno ora nrimake. Nadyan ora nggawa dia bolo ijen apa kira-kira aku ora bisa ngrampungi para Pandhawa ke barat. Aku siapa? Aku Durna, bapakmu. Kowe entuk ilmu pirang-pirang saka aku. Ento? Tirta pawitra maning susi saka aku. Kayu gong susi maning saka aku. Apa-apa sing tak menehke kowe saka aku. Warwani karo aku. Warwani karo bapakmu. Ora. Mundur. Janaka ali-ali ampar tak jaluk. Warwani karo bagan Durna. Sing pinter ulan jemparing mulang kowe siapa? Bopo Durna arwani karaku mboten mutar. Anak Prabu Darma Kusuma panjenengan menika siswa kula. Inggih Bopo. Ayo mutar. Petro Kandang Bolong aku sapa? Aku sapa? Kowe Durna. Lebay kotak. Mengkari ijen kok entek-entek ke waktu ora. Ini selak kesel ya. Dura perkudurnya digong, tak juga ya. Wah, dura perkudur kok dijuga ora. Ini orang ngono, ndak orang rampung-rampung. Arso madang hejagat. Mikir dong. Iya. Tumungo-mungo paneng. Sapu jaeng. Ukir marebak bang sumirat keneng soroteng surya megolan gunung malah dadak ngebis aku. Angine ndara werku ndara pun sumila pepeteng sing nglamuk enten Karang Kadempel enten negari Ngamarta. Yo Semar. Awi den,
dipun wiwiti wiwit dinten menika tetunggalan manunggal Pandhawa lan kawula nyawijekaken tekad mbangun ngamarta inggih lair inggih batin supados tetep rukun manunggal tentrem salaminipun tansah pinaringaning Gusti lan binerkan dening panguwasaning dat kampurweng dat purnaning gati kula minangka pribadi Semar lan kanca-kanca rombongan kula nahi wonten lepat anggen kula ngayahi dalu kula wau kula nyuwun pangapunten mugi-mugi sempulur pas derekan menika ndara. Mesti melu madangake para Pandhawa. Semono uga yen to Pandhawa nampa ribet. Kresna ora bakal keri, mesti bakal tetulung sarta sabiyantu marang para Pandhawa. Mula tumrap Werkudara Pandhawa ora bakal bisa tumangkar budine. Pandhawa ora bakal bisa tumangkar uripe tanpa panggula wenthaing Kresna kakangku. Mula aja nganti awel. Pustaka Jamus Klima Sada paringna marang Kresna kakangku. Dadi sarana nambak rengkaning Projing Durawati. Koko Prabu, mboten om arep barba pisang dhateng pangandhanipun Kakang Mas Jodipati. Nanging menapa dipun ngendikaken dening Kakang Mas Jodipati menika kepara saestu tuwin nyata. Mila sampun ngantos sinengga sak mangke Pandhawa mboten tumut-tumut angudari pepeteng wonten garing Durawati keparenga pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Kaparingno dhateng Koko Prabing Durawati tumunten dados sarana birat penandhangipun para kawula saklojeng Durawati Koko Prabu. Koko Prabu nadyan ingkang rayipun kula semanten ugi kula mboten badhe selak menapa ing dados dawuh paduka badhe kula candhi nggo jimat jumbo kan ngendikanipun Kakang Mas Werkudara tuwin Kakang Mas Panengah Koko Prabu sadewa ilu wonten dawuh Koko Prabu. Kepiye yayi monggo penemuning siadi ingkang tinemu waragil mara gage matur marang pun Kakang nokno ngestaken dawuh menawi kapan kula badhe majengake kula ngabiyantara ndak pasrahke marang sira yayi sedewa sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka ah
Malendra Mekmarwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Kurdo-kurdo reka kiri-kiri Ronang gono magawiyo gelar Ong Ong Nona met pasang kali mantap be Tinebeno ingi lodoni dumawaing tawang tuwang koko prabu menawi paduka kanjeng koko prabu ndangu dhateng kenging rayi pun wragil sedewa upaminipun kakang Mas Werkudara upaminipun kakang Mas Arjuna tuwin kakang Mas Nekula menika nggadahi pemanggih ingkang sami hanjunjung dhateng derajatipun koko prabu ing Darawati menika sampun sakmestinipun jernyatanipun koko prabu Darawati menika menika dados pujangganing praja ing Amarta miwah pujangganing para Pandhawa mila menawi pangandikanipun kakang Mas Panenggak Panengah tuwin kakang Mas Nekula kados mekaten menika mboten nama lepat menika saestu leres namung lunun sewu wonten madyaning perembagan menika sedewa dipun keparengaken munjuk atur rasa paduka kanjeng Koko Prabu Ngamarta wonten lepat atur kula diagung pangaksami menawi kula radi benten pemanggihipun kan kadang-kadang kula sedayanipun sedewa jroning pirembugan mesti ana bedaning penemu moro gage yayi yen no pancen si adi darbi penemu matur marang pun kakang nok-nok ngestaken dawuh ing sepisan ngemuti bilih pustaka jamus miyang jimat lima sada menika mboten kenging pisah kalian para Pandhawa dening ngongko kalih Koko Prabu sampun maring dawuh bilih pustaka jamus lima sada menika kula nuwun sewu menika mboten namung panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun kawula sak negari Ngamarta menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka jamus miyang jimat lima sada ateges samangke badhe nungsang puyang gudel bingung gesangipun para kawula semantun ugi para Pandhawa menawi ngantos koncatan pustaka jamus miyang jimat lima sada badhe apes jayanipun para Pandhawa pepes bayu kang tapis mila Pandhawa mboten kenging pisah kalian pustaka jamus lima sada menika krana menawi pisah kalian pusaka menika sinten tiyangipun ingkang mboten remen kalian para Pandhawa badhe angel mijet wonge ranti suwe banyu sinaring menawi damel cintrakanipun para Pandhawa Koko Prabu sangat suruh sangat panyuwunipun ngeraki ragil bilih sak mangke kula aturyani tiprikso langkung rumiyin kula aturyani nimbang-nimbang tulon aturi anglejah perkawis menika batinipun menapa menawi pustaka jamus lima sada menika kaparingaken dhateng Koko Prabu Darawati tunanipun menapa menika dadipun petang awit menawi luputing pametang menika mangke kula nuwun sewu kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan Koko Prabu Ya jagat pangestu ngoro. Ilah dalah. Sedewa. Sedewa. Iye kula wonten dawuh kok Prabu. Lah kok dadi kaya mengkono panyokra bawamu tu mrapun Kakang. Ora usah mbadak mbok tuding, mbok barang liring wae Kresna wis krasa. Yen to kaya mengkono ucapmu Kang kaya mengkono mau mestine kowe ndakwa kelawan pun Kakang yen to pun Kakang kuwi trubusaning satru telik Mangindrajala. Ing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa ya ngono apa piye? Kula mapunten kula mboten matur kados mekaten. Lho, kowe ora kandha kaya mangkene ning Kyai Prabu Darawati iki panjalmaning Wisnu. Wonge wicaksana, ngerti marang kahanan, ngerti marang batine wong liya. Kowe ora san dadak mbok tutung-tutung wis dewa. Kowe ndakwa yen to Kyai Prabu Darawati iki panjalmaning mungsuh ing bakal gawe ringking para Pandhawa ya ngono apa piye? Nyuwun mapunten mboten ngaten. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Yen kowe wani karo Kresna, wani karo Baladewa sakarmu. Ngopo kira-kira kowe bakal mancai rembuge Werkudara? Kakang Mas, peranganipun Pandhawa menika ing kula ajri piyambak namung kan paduka Kakang Mas Panenggak. Mila menapa ing dados dawuhipun Kakang Mas Panenggak menika badhe kula estokaken? Bagus yen ngono kowe adiku tenan. Lho nggih. Mula yen kowe ngaku adine Werkudara dina iki rasa kokean cangkem. Wah, rasa kakean gunem sing tanpa guna. Kowe manuto karo dulur-dulurmu tuwa. Pustaka jamus lima sada menthi boyong karo Kresna kakangku. Nyuwun mapunten. Pirembagan menika antawisipun Pandhawa gangsal Koko Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak Panengah, tuwin Kakang Mas Nekula ing wragil piyambak kula.
menawi wonten salah setunggalipun peranganing Pandhawa ingkang mboten sarujuk tartemtu pusaka mboten badhe bidal wonten pundi-pundi mila. Kula nuwun sewu atur kula ingkang mengaten menika kala wau mugi dados penggalian. Pandhawa gangsal ingkang mboten cocok tuwin mboten mathuk tuwin mboten gathuk pustaka kaboyong dening Kakang Prabu Durawati namung kula. Mila dinten samangke Kakang Prabu Ngamarta kula aturi menggalih dhateng menapa ing dampun dados aturipun ingkang raying bumi ratamu pun sedewa. Samangke nggih menawi Kakang Prabu menika kula nuwun sewu kula mboten dakwa malah piyambakipun sampun kraos. Piyambakipun sampun kraos bilih kula atur kula menika lerekipun namung badhe nyubriyani dhateng Kakang Prabu Ndwarawati gandeng sampun tinar buka sedayanipun malah samangke kula bikak kemawon. Kula bikak kemawon Kakang Prabu kula nuwun mampunten. Sampun ngantos pitados kalian tiyang ingkang caket kalian panjenengan krana jaman samangke menika sedulur saged dados mengsah, mengsah saged dados sedulur. Ruang saged tegel kalian treng cangipun piyambak krana kabetanipun ingkang ngandhesak wekasan dados tumindak ingkang boten samestinipun Kakang Prabu Sedewa wonten maring adhawuh Kakang Prabu Ndwarawati kuwi kadangku sepuh kuwi kelingan yen Kakang Prabu Ndwarawati kuwi dadi pujangganing para Pandhawa inggih kula mangertos kuwi kudune krasa sira kudune ngrumangsani tanpa panggulawenthaing Kakang Prabu Ndwarawati mestine Pandhawa ora bakal kaya mengkene. Kula nuwun sewu pemanggih ngaten menika lepat. Pemanggih ngaten menika lepat. Mboten krana Kakang Prabu Ndwarawati nanging sedaya menika ugi pambudidayanipun Kakang Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak, Kakang Mas Panengah, Kakang Mas Nepula tuwin ingkang rahipun Sedewa. Sampun gumampil nyebat bilih Pandhawa ora ana apa-apane tanpa nata Ndwarawati. Kula nuwun sewu. Kakang Mas Werkudara menika ugi babat-babat negari Ngamarta. Kakang Mas Arjuna menika ugi mgula wentah dhateng negari Ngamarta. Mila kula nuwun sewu, ingkang dados kewajibanipun Nata Ndwarawati menika namung gula wentah. Gula wentah ing babakan migatosaken dhateng tingkah lampahipun para Pandhawa. Menika kewajibanipun. Dados perkawis mukti negari Ngamarta menika mboten wonten gandeng cenengipun Nalendra Ndwarawati. Inggih menika Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. He, Sedewa. Wonten dawuh. Wela. Lah kok melancang ucapmu? Kowe malah ndawuh sing ora-ora menyang Prabu Ndwarawati. Ming perkara pustaka Jamus Lima Sada disuwun ngambil. Disuwun ngambil ning negara ing Ndwarawati mengko yen tuwa negara Ndwarawati katon tentrem, pusaka bakal dikondurake. Sedewa, aku ora duwe niat apa-apa. Nyuwun ngapunten, kula mboten cubya. Namung sedaya menika kedadipun petang. Menawi sampun kelajeng dipun pasrahaken pustaka Jamus Lima Sada tumuntun sakmangke wonten bab-bab lelampahan ingkang satemah damel gelanipun para Pandhawa sinten ing badhe kacucuh mboten wonten awit saya sampun nyarujuki dipun boyong dening Pandhawa Kanjeng Kakang Prabu Ndwarawati. Kula aturi menggalih. Kula nyuwun mampunten lho kula menika mboten ndawuh dhateng sinten-sinten namung kula kepengin upamiya Kakang Prabu Ndwarawati menika ngersakaken pustaka Jamus Lima Sada mbok inggiya Pandhawa gangsal menika kaboyong wonten negari Ndwarawati menika malah mboten menapa-menapa. Ning nak ming pusaka tok kula menika mboten ikhlas, kula mboten ikhlas. Dewa. Wonten dawuh. Muni ya pisan kas. Ora ikhlas. Inggih. Wah, ora pisan, ora pindho. Adi sing eyel dhewe kok ming sing ragil. Kowe iki kembar karo Nekula, kudune padha penemu, padha apa-apane. Kakangmu Nekula wis sarujuk teko kowe ngoceh kaya bedet sewu nebo pategalan. Drewili omong ambek kowe grojogan. Yen ngono kowe arep wani karo kadangmu tuwa. Mboten, Mas. Kula mboten ajrih. Utawi kula mboten badhe wantun kalian panjenengan. Yen panjen ora wani. Kowe matura yen to sarujuk pustaka Jamus Lima Sada diboyong ning Ndwarawati. Matura. Inggih. Matur dateng sinten? Wah, karo mbarep. Inggih. Matura, ndang. Mumpung durung aku nesu tenan. Yen aku nesu tenan aja kelakon sak candhak tak banting ilang-ilangan dong siji. Kose, kose, aja kesusu, se. Wah, lah kok arti banting iki piye? Iki adimu lho Werkudara. Ya ben, ora urusan karo adiku. Aku ora bakal nyawang kuwi adi apa sedulur yen ora cocok karo Werkudara. Wajib tak singkirake. Ayo tak matura. Inggih, matur kados pundi? Mbarep kakangku. Aku salah sarujuk pustaka Jamus Lima Sada diboyong ning Ndwarawati. Inggih, Kakang Prabu, nyuwun mampunten. Kula mboten sarujuk menawi pusaka kaboyong wonten negari Ndwarawati. Muni piye kuwi mau? Inggih. Kula mboten sarujuk menawi pustaka kaboyong wonten negari Ndwarawati. Ora sarujuk. Nyuwun mampunten kula mboten mathuk, Kakang Mas.
Kowe ora cocok. Inggih, nuwun pamunten kepeksa kula badal dhawuhipun Kang Mas Werkudara. Wah, ora minggat tak gecek dasmu dina iki. Ya Bala Pandhawa mbiyuk kumulung mangung siring soto Kurawa kambang Kesro katitik ong kambang Kesro katitik merut layut sagung para ratu ong Werkudara Dimas kudune ora kaya mengkono. Ngelingana yen to nekula sedewa kuwi kadange awake dhewe beda ibu. Mesthine Dimas kudu iso ngayomi. Daya mono nek pancen bocahe. Mas Tuti dawing kadang tuwa tayomi. Ning gandeng bocahe wis ora gugu karo gunemane wong gerak. Gunane apa? Wah, wis ora ana gunane aku ngayomi karo sedewa. Teko si Adi Mentolo nundung kalawan Adi Muragil. Yo men. Dimas yen ngono mengko Pandhawa gari papat. Golek tambah siji. Sopo yayi? Saintuke. Wah, sing baku ganep limo. Werkudara, opo? Mestine ora kaya mengkono. Lah kok dadi iki malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mung perkara yayi Prabu Ndarawati kepengin mboyong pustaka jamus limo soto. Nganti si Adi Mentolo. Nundung lawan Adi Muragil. Tondo bukti yen aku kuwi banget ngene bekti karo Kresna kakangku. Kula wektu dina iki ora sambo gagas. Sedewa minggat yo men. Bali neng kasatriyan yo wis ben. Wah, sing baku wis ora ana pepalang. Ngene barep kakangku maringake pustaka jamus lima soto. Perkara sedewa aku ing bakal nanggung. Yo wis pancen kaya ngono yo sakaremu. Wah, wis tak tanggunge. Werkudara, opo? Wanitu mindak kudu wani ngrampungi perkarane. Bubar pasewakan iki tak golekane, bocah ora gelem bali tak tutukane sirahe. Iya ya, Dimas. Wah, kejem tenan Werkudara. Lah wong ora gelem bali kok ditutuki sirahe? Ya ben. Nek ora ngono ndak ora do manut karo Werkudara. Yayi, tumuntun sakmangke kula nyadong dawuhipun malipun Paduk Yayi Prabu. Koko Prabu, gandeng adreng para kadang anggenipun masraken pustaka jamus kelima sada. Tumuntun dinten sak mangke pusaka kula aturi nampi. Kula aturi amboyong wonten negaring Ndarawati kinarya ngusadani projeng Ndaraka. Aduh matur nuwun Nyai sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten kula tumuntun badhe nampi wujuding pusaka. Lan kula nyuwun pamit Koko Prabu. Nggih. Koko Prabu kendel wonten mriki sawetawis. Mangke menawi negaring Ndarawati sampun ketingal padhang kula ngunduraken pusaka sinambi methuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Oh ngono. Inggih. Yo, aku manut. Yen pancen kaya mengkono pun Kakang mung nderekake tindak Yayi. Inggih ngaturaken panuwuningen tanpa pepindhan. Yayi kula aturi maringaken. Daya-daya kula nyuwun pamit madhal pasilan Koko Prabu sumangga kula aturi nampi wujuding pustaka jamus yang jimat kelima sada. Inggih Yayi. Yes.
katali kau wau. Bos mengker noto ing Darawati. Nampi pustaka jamus yang jimat kelima soto. Tinampi saking ngerayu ing noto ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Sigala mandhap saking mendhapi. Wis ora katon. Citraning noto ing Dwaraka. Amboyong pustaka jamus lima soto. Kocap kacarita. Sinten ingkang wantun minggah madaning pendhapi Datuloyo negari Ngamarta. Tanah sanes kejawi amung utusan saking Karang Kadempel. Gerora Petruk Kantong Bolong Sumawur Gerora Bagong nyerpepeh nyerpepeh pindho soto metarangan. Sila niro ngaco makan asta niro kale asta niro kale pisan yang nganti kau makawe opronto yang nganti kau makawe opronto Koko Prabu, atus mriki Yai. Menika mboten pangling kedadak suwanipun Petruk kalian Bagong wonten ing abiyantaranipun ing ngrayi Ngamarta. Iya lah jagat Dewa Bathara. Wah. Nadan dipun menapakno Petruk menika pono kawanipun badhang-adhang kula para Pandhawa. Bagong menika ugi baturipun para Pandhawa. Mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos Yai, tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi nun ngestaken dawuh. Ponokawan Petro padha kanthi harjo sak praptaniro ponokawan nun ing ngarsan ingsun. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene ing ladeni dumawaing nawang tuwang sinuwun. Linepatno ing tolak manu. Menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami jer kula menika namung batur kula menika namung ponokawan
kiranging ngunggah-ungguh kiranging tata susila kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Iya ya pono kawan. Ora dadi ngopo lho nggih, padha rarjo sak praptaniro. Tansah pinangan ing kawidadane ring sami kula sawanipun ingkang abdipun Petruk. Kemarang kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhapa padha paduka Gusti kula sanata Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta. Pono kawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Kapundi nggo jimat paripendayana ing kasantosan. Paring maestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma amawahana kabagyaning gesang kula. Iya ya Petruk prayoga nunggon musowan lho nggih. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Pono kawan Bagong padha kanthi rarjo sak praptanira. Nun amet pasang Kalimantabe. Tinebena ing iladune dumawaing tawang-tawang sinuwun. Ngemuti bilih kula menika namung batur. Kula menika namung pono kawan mila kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh diagung pangaksami. Iya, kok padha karo Petruk. Niki lelatihan sareng-sareng ya sinuwun. Iya. Kemarin kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kunjuk sandhapa padha paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Puntadewa. Duh, sekrupku tiba ten. Nggawa apa mak kelunting ki mau. Wong sasane werna-werna. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kapundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggon mulungguh. Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya ya Bagong sing tak karepke kaya ngono kuwi. Yen to sowan Nalendra ya kudu nganggo tata krama, ora sak kepenakmu dhewe. Nun nggih, sameneika sampun radi insap sinuwun. Iya Bagong. Nun nggih, mugi-mugi mboten kumat. Iya ya Bagong ora dadi ngopo. Petruk kandung bolo bodo raja sawang tamu. Sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana Petruk. Nun nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja sawang tamu. Pangestunipun sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana. Apa, Gong? Ah cepet ya diwangsuli cepet men kita kaya ngajeni ngono lho. Ngajeni nek ora cetoyo malah ora ngajeni. Penyanyi ngendi ana apa? Pangestuku tampanana. Kapundi jimat mari pendhae nang kasantosan. Lho, ngono kuwi cekat-ceket. Petruk, dalem Padharaja sapratamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo, Bagong Padharaja sapratamu. Mengantunipun dharawaku dara. Tansah pinangan ing kami dadan bekti kula kunjuk. Balenono idak ndasmu. Pangestunipun dharawaku dara wilujeng. Bekti kula kunjuk. Ora kabeh satri iso dijak gojek, kok ora kabeh dijak gojek. Ndoro-ndoro kudoro kuwi ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Gua malah hura. Aku ora seneng e karo bendoro-bendoro sing sepaneng iki. Aku nek golek bendoro iki ya sing ceria. Sing ngremenke, sing bungahake. Ha iya. Lomo ora pati ya. Petruk Padharaja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih den. Iya ya Petruk ndak tampa. Bagong Padharaja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula nggih den. Iya ya tak tampa. Petruk Kantung Bolong Padharaja. Ndara Nekula bekti kula. Iya ya Petruk tak tampa. Bagong Padharaja. Ndara Nekula bekti kula. Iya tak tampa. Lho. Kok gudang ya, Gong? Hah? Kok kurang siji? Goleke uang wae. Goleke uang piye? Maksude Pandhawa kok kurang siji. Mbok menawa ora masuk. Ora masuk. Tegese ora melu pasewakan, kadang-kadang iso jangkep, kadang-kadang iso ora. Lah iya. Ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa to gagas sing baku wae dikongkon bapak, apa perlune matur sinuwun Prabu Darma Kusuma? Ya, tak matur. Petruk dalem. Ana apa Petruk? Apa saka karepmu dhewe apa dikongkon bapakmu Semar? Marmatri sampun sumur rambut Puntadewa. Menawi lepat atur kula diagung mangaksami nggih Den. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sanipun Ndara-ndara kula Pandhawa ingkang kangka kalih.
Suwan kula menika. Estunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Ing kula niki dapur dipun utus Bapak Semar. Petro dalem yo kene kowe nangis. Nggih. Sedih nek ngrasake lakon karang kadempel. Petro eneng apa kok nangis iki apa? Angger yen ngetoke unek-unek yo karo nangis barang yo ora apa-apa. Yo kene Petro. Sampun wonten setunggal candra niki. Bapak niku sakit. Lho, bapakmu loro. Nggih. Menggletak mawon teng ngamben. Mengambegan kalih matane mloro. Nek ditakoni pun boten semaur. Pun pokoke mengko ya nuwun sewu. Wis kaya kunarpa, wis kaya batang wong. Ning mripate ijik melek, jantunge ijik keketeking jantung isih krasa. Nalika semanten kula wis ora kurang-kurang gone nambake bapak nganti entek-entekan. Bapak kula tambake ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata yang para nimpuna pendhita ampuh kon kula gawa kabeh teng Karang Kajempel. Ning siji mawon mboten wonten sing iso. Aduh, napa nambani larane bapak. Kowe ale omong ngono kuwi ra cetha e. Atiku keloro-loro e, Gong. Aku bae nek mikir, kowe iki wong ora tatak kok. Wong ora mentalmu ora gedhe. Ameng bapakne lara e kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati ya. Nek lambemu elek to, Gong, ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho. Anak kok model saiki ora. Anak saiki ki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki ki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning oke-oke racak-racake wis do ninggal tata krama, do ora ngarep bekti karo wong tuwa. Mongko sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjungi kong gajah saben dina. Ning butuh dingabekteni karo anak, butuh dikormati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh. Tur ngerti marang subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ada? Ayo. Saiki ndi ana bocah sing ngabekti wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Lah iya ya, Gong. Ah iya. Kaya anakku kae wis mbok men. Tak nengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matura. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten. Pun wonten sesasi niku bapak niku sekarat. Cangkeme Bagong ki elek. Meneng to, ora usah omong aku tak matur sik. Mripate kecap, kecip kula takoni, butuh apa, Pak? Nek bapak butuh apa-apa, ngendika karo anak-anak. Nek bapak arep eling apa-apa, ngendika karo anak-anak. Anak-anak mesti bakal ngesto padha dawuhe bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing upakara nggih mung kula. Bapak saniki kula sing upakara, merga ora ana sing upakara. Petro ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan gula mentah wong tuwa, gareng nek dikon ngomong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawahe akeh, pendhak esuk nang sawah, ora sempat gula mentah karo wong tuwa. Kaya ngeten niku anak-anak saniki niku. Nek bapakne wis arep mecicil do dititipi wae do ora gelem do kon gula mentah wae ora gelem, ora do ngelingi jaman cilik. Untung isih enten kula. Iya, Bagong. Lah bapakmu apa ora mbok golekke jamu? Mboten. Lho. Ora mbok golekke tamba. Angel banget wong sing jeneng kon Maem tambene mingkem terus kok. Nganti bingung kula niki. Saniki kuru nika kula. Sesasi mboten tangi sing ngamben niku awake entek-entek. Wetenge sing maune blegendonge dadi entek. Iga-igane ketok sing lemu mung kari ndase. Jan usah ra diketata krama tenan. Meneng kok mbane kowe iki matur kok nangis iki cara ngendi? Ngoten niku. Lah terus pada suatu ketika opo kuwi Bagong? Oh iya lali aku. Lali nek matur ning ngarepe ratu e. Sawijining dina kula gareng karo Petro niku
tetengok nunggu bapak bengi-bengi niko do melek. Iyo. Ah terus bapak niku dilala kok watuk guk-guk-guk ngono. Tak kira nek kirek. Bul watuk bapak. Are tak gusah kok suarane nang ngamben. Wah, ayo wis genah nek bapak watuk. Ngopo Pak Mimik apa piye? Terus kula jukuke wedang kure kake sedotan niko kula jejelke teng mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam 2 bengi. Nggih. Terus watuk terus dawuh kali kula kali Petro kali Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono ngoten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Konen ngopo, Pak? Men bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku sago, Pak. Demi bapak. Nonton niku mboten nonton anake loro sik jenenge Gareng karo Petro niku masrahke tenaga kanggo mbantu bapakne ra gelem ning doting cermime niku. Terus bapak ngenten iki ya wis sing tak tuding Petro karo Bagong mangkat ning negara Ngamarta. Iya. Terus lah ngopo Pak ning negara Ngamarta? Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari, le momong karo kowe. Pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat, kowe suwana sinuwun Prabu Puntadewa, Pandhawa 500 ana rawuh mrene ning gawa pusaka. Ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Mboten niku. Nah, suwan kula mriki sanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika wontena suka lilaning penggalih, ngemuti. Bile sampun marang Mbah makaping-kaping bapak niku bantu dhateng para Pandhawa. Momong dateng para Pandhawa wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti caprang. Pandhawa mboten pisah kalian bapak. Nek nganti bapak men kepengin butuhke Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu, satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel, kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa, Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula ket biyen nglesot teng negara Ngamarta, mung butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel dadi srana tambane bapak kok ora kelakon. Nggih to? Percamu, percuma. Percuma, percuma. Nggo ngapa kula ngabekti karo sampeyan? Ning jebul sing kula labuhi, jebul sing kula bantu, jebul sing sane sing kawit biyen kula ewangi niku ora ngerti males kabecikane kalih Bapak Semar. Pun cekap semanten atur kula. Nek enten pangandikan sangisun Prabu Darma Kusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen sinuwun Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Bagong, Pandhawa ora iso teka ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampean rasa nyebut kula ponokawan, sampean rasa nyebut kula kula menika batur sampean, kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir, Bagong. Wis. Nek kowe ora melu ndara Pandhawa kuwi kowe arep mangan saka sapa? Ngemis. Ngemis kok dipengpengke ora. Mbok yo nek omong ki sing nganggo dipikir ora waton omong. Konjur mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Yo nek Pandhawa sing butuhke kowe terus. Nek Pandhawa ora butuhke kowe, arep ngopo kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdi ning Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengono kok wedi ora. Ana aku ambok wis paribasan nek Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak, nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa, ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa balik kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Utuk balike. Warekosa terus wis tak dole. Lah tak nebus aku. Ya pokoke takon ngikhlaske. Ya tegese kira kon sekuwen. Ya men. Ya. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane muni ngigol-ngigole aku le omong kok. Bagong, wonten dawuh. Keloro-loro atiku, Bagong. Sami.
kula jan-jane matur ngenten iki kula ampet tenan ati kula mergo kula mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa bapak ndhe pangarep-arep pendhapa rawuh mriki neng kok sampeyan kula kula matur kaya ngoten kok malah nangis sawang Pandhawa mung kari papat. Kula. Sing siji ilang nanti. Sing siji lunga, Bagong. Sebab e ditundung karo bendaramu. Sinten? Bendaramu Jodipati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya, Bagong. Wis, jan ora pisan ora pindho kok kowe iki wer. Wah. Ngapa to nek ngrampungi masalah iki nganggo ati sing sabar ngapa? Aku tak takon. Lho, aku ngelekke sampeyan ki ora ana salahe. Mergo aku ki batur. Batur ki pangembating catur. Kula warga kodho inggat-inggatan, ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampeyan krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandhu. Sampeyan putrane Ndara Kunti. Sing jeneng adiku alon niku nek iso dirukti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampeyan entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah. Susah aku nek gagas kaya ngene. Aku aja ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye? Nuwun sewu. Iya. Sampeyan kok ya ora ngeleke. Iya, Bagong. Aku kalah rembug karo Werkudara. Alah dene le dadi pembarep. Kudune sampeyan iku iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine sampeyan mengga. Werkudara, jangan, jangan ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki meng wah. Le mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kepiye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun pirsa. Masalahe apa? Jan bocah iki malah begijikan dhewe iki apa to? Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa di. Adimu iki piye to, Kos? Sapa-sapa anggape kaya andane digetak-getak. Pun kajenge nang kemawon, mbangane nguyu sak nggon-nggon nang kemawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyu sak nggon-nggon nang kemawon. Pripun sebabe apa? Sebabe Sedewa gondeli pustaka Jamus Klima Sada. Lho kono hubungane karo pustaka jaman kene to? Iya, Bagong. Terus ngene kowe tak critani. Nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Pegah kula ning ngrungokke. Iya, ya ora dawa, Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Iya. Oh, mesti nyengenges to. Angger muni omongne mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe to. Ha iya. Pun, gak cerita. Ngene ya Bagong. Nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki iya. Ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinombalan pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Tumuli kabeh sarembug. Pustaka Jamus Klima Sada diboyong. Dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora matuk, Sedewa sing ora cocok. Tumuli Sedewa didukani dening bendaramu Jodipati nganti dedreg nggone dukani wekasan Sedewa ditundung lunga saka negara Ngamarta. Waduh. Berarti niki pusaka Pustaka Jamus Lima Sada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya, Bagong, mula aku ora bisa mene wangsulan rawan kowe mergo pendhawane ora ganep, pusakane ilang, Bagong. Wah, wis tru. Hmm. Yo, mulai karo mampir golek bandoso. Lho. Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arep nang ndi meneh parane. Yo, engko gareng gek kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae ndak. Ambangane iki dadi masalah. Dadi geger amarga ora karo-karuan. Ajare kowe arep mbelani bapak nganti tetes sing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep mbelani karo bapak, perkara iki diglejah kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nuwun ngapunten lho. Sampeyan kok ya nuwun pangapunten.
ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus yang jimat lima sada dateng Sinondorowati. Mergo Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten. Saniki ampun gagas Sinondorowati menika sesembahan sampeyan. Ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake ratu kuwi nek siniwaka aja ming per anu netra waloka, tegese netra batin lahir tok. Ning netra batin diwengake utawa permana jati. Wonten nika. Mergo jaman saiki akeh sing marojo saka selo-selaning garu, ketoke kanca ning dadi mungsuh, ketoke sedulur ning tegel karo kancane. Menika nuwun sampunten. Menika kudu dipun penggalih. Kelebet lakon sing dumati wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwun Darawati. Terus diparingi pustaka Jamus Lima Sada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Darawati. Ternyata dudu Sinuwun Darawati terus pustaka Jamus Lima Sada ical. Pripun ya? Sapa sing arep disalahke? Sapa sing arep goleki pustaka Jamus Lima Sada? Ora ngawur dadi ratu ora gampang. Ora mung iya. Iya gampang dapusi wong. Wah, sampeyan iku sembrono kok Sinuwun. Kula wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakan ing para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Tatur walik. Walik, ha? Turta. Oh iya, Ndeng. Turta. Ming turtoi kok kualik pemikir aja. Pustaka Jamus Lima Sada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Darawati. Aja nyawang Ratu Darawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditresih. Ngoten lho, kena dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Darawati tilik ana ketaman pegeblok apa ora? Werkudarane mangkat brubut. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparengke, urung ana bukti kok wis diparengke niku. Macem mana? Pripun nek kaya ngene iki? Wah, lah wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekane mati, malah pusaka mang parengke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna lho Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Manus maning jajalanat iblis larat gugu karepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni ya to Yai Prabu Darawati ki panjalmane mungsuh. Malah kowe ndakwa. Yen to Yai Prabu Darmongsuma kuwi keluputan gedhe mergo maringake pustaka Jamus Lima Sada marang Yai Prabu Darawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Mergo jaman sane niku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Ho. Modal ora. Ora iso omongan kowe padake. Oh, kulino ora sidemo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Prabu Darawati kuwi panjalmane musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mungsa, mboten. Nek kula wis musni Kresna menika mungsuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmane musuh. Kula mung nuwun sewu. Ngemutaken dan sinuwun Prabu Darmakusuma supaya luwih teliti babakan pustaka Jamus Lima Sada. Merga bapak kula niku ya ajeng mati merga nek ora tambani pustaka Jamus Lima Sada, kula kelangan wong tua kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa